Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila sedanten ingkang sebutaken kala wau. Mugi-mugi sedanten usaha ekonomine maisae mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala tansah binaringan gangsar lancar mboten enten halangan punapa kemawon tansah dipun buka pintu rezeki kita sedaya ingkang sebutaken kala wau. Sehingga dipun paringi rezeki ingkang halal ingkang barokah ingkang kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya ingkang sebutaken kala wau mungkin sering melampas sepeda motor, sering melampas mobil, sering melampas sikil, sering melampas peda pancal, mungkin pekerjaan yang sering berhubungan kali alat yang berbahaya terungan ya awet dewi. Mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala tansah binaringan keselamatan kesehatan di dono teko belahi di dono teko balak berangkat selamat langsung ke selamat mangi kali keluarga ini pun bambak-bambak. Mugi-mugi hajat kita sedoyo, hajat dunia, hajat akhirat, khusus pun ke hajat pun tak fauzi kali keluarga besar pun. Moga kita sedoyo, ditunggu nyuwun Allah Subhanahu wa taala. Hajat dunia, hajat akhirat, tujuan kita sedaya, cita-cita kita sedaya. Mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala dan sadipun ijabahi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala kelawan angsal ridho maghfirah mauna lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedanten permasalahan kita sedaya, permasalahan pribadi, permasalahan keluarga, permasalahan napa mawon ingkang kita tangani, keruwetan apa mawon ingkang kita tangani, keruwetan apa mawon ingkang kita miliki, tanggungan utang napa mawon ingkang dados tanggungan kita sedaya ingkang sepetaken kala wau. Mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala nggalipun paringi jalan keluar ingkang terbaik, jalan keluar ingkang asal ridho wa fira mauna lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyat al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى هدرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وخصوصا إلى طيب بنين إنكان كتاب بنيكي Mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala toyo bening niki dipun dadosaken obat. Toyo bening niki dipun dadosaken tombo judo kita sedaya, tombo judo sinten kemawon ingkang nginum toyo bening niki. Mugi-mugi sedanten penyakit ingkang wonten lebete tiyang sing nginum toyo bening niki, penyakit sing ketingal utawa boten ketingal, penyakit medis utawa penyakit non medis, penyakit dohir utawa penyakit batin, mugi-mugi lantaran nginum toyo bening niki sedanten penyakit dipun nekat dipun dalaken dipun pulihaken kesehatan tiyang sing nginum toyo bening niki. Dipun paringi kewarasan kesehatan dari Allah Subhanahu wa taala kelawan angsal izine Allah, kelawan angsal ridho lan maghfirah mauna lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. رضي الله عنا نمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. Moga doa ini dipun sepul piyambak-piyambak ben tiga. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul